Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Lali Mantan TV, anak kos, anak rantau los. A few moments later. Nge. Wes. Ini lagi proses ngerit pari. Ini guys lo. Ini jenenge panen pari. Lagi dirit. Dimbu kok sing diomong lek jimeng lho guys. Ini iki dired dikek sak dimbu dimbane rong dino mari ngono parine lagi mentes engko lagi diselat. Iki jenenge Dejono. Iki bojone Dejono. Boten. Niki yang layem. Iki kula lali jenenge Mbak Sinten. Dewit. Oh nggih Mbak David. Yo, ngene iki guys. Sing pekok pokoke nganu tunggalanku. Pekok-pekok. Lah kenapa nduwe tunggalan? Ya nek dumergae amene jek micek. Ayo wis tangi kok. Wis tangi tak omongi yo urung gelem budal-budal kok. Wis lali ngono kuwi kok. Lanjut kok wong e. Oh, kuwi nang kacang buri ya. Nak leone wis tangi nek sing sitoke jek ngiler. Angel totonane. Angel to. Sing anake prike lho, lek prike lho. Ya bae nek bae iki lho de sayang anak ngono wis diunggar iki. Dijana bae kok sayang anak. Teko anake nek prike bareng piye maksud? Ora usah buka kertune. Angel tuturane angel kok. Oh diomongi malah bengok-bengok kok wong top kae kok. Mana kan di duit jalu? Kok dia mau ngerti nggak nuka iku? Oke, bener nganu dem pon kasep. Kula kan nganu teng ngawi mboten nganu awon. Bisa dijak yo. Guys. Wong nek urung mati. Wong dijak iki cilik kudune. Cara mana kati kaget kae. Tinggal itu akor ya gampang ya aku cara mana aku ini jenisnya siapa ini jenisnya tahu ya bu galang ini galang loh guys 14 tahun terus ngaret terus gue liat duit tapi abang untuk jauh gede ya ikan gede ya undang galang 14 tahun duitnya dikumpul near tinggal tuku motor duitnya nganu galang iya apa sa umurane karo Leo ning tuwek Leo dhuwure sithik lah pinter wong kene iki rata-rata tani guys kebanyakan tani kono lho kono aktif guys pindah ke sana guys ini sekancil enak dengar tuh enak metu nggih halo Mas Aljifo ini lagi manen pari. Di warjo. Mentes gawe hari ini lho. Ya. Pun. Mau arep. Terus arep kebak lek si karo nganu Umar. Sampai ngewi anake anake lek ji. Yo ngene iki guys, mergaine ngene iki carane. Engko bare iki didondom. Ditokne. Enggak. Iku wae.
Iki yo gabel kok. Jangan urut. Tak kira memang mangan, tak kira malok. Malok mana? Ambil. Ora mendisik yo iso. Kan dhisik cilianku yo apa pari arek melu yo ne. Sampe rono kowe. Yo, yo ngeret pari. Oh, gak mesti iki sampe rono. Ngerek, nek dhisik langsung derek yo lek yo. Yo iki padha engko nek musim kemarau. Yo, oh, nek kemarau. Kok bare iki lho, bare iki derek yo panen iki. Nggih. Nek sing jenis iki ngempret waktu. Moyak waktu. Moyak waktu. Ngempret ning banyu. Banyune gak aman. Oh, salah gak aman banyu. Oh, disengkakno. Enggak. Kok nang musim kemarau dhek garing sih. Oh nggih. Ana total kae lho arek kan ya. Biasa, biasa. Bedo sing arek ngawi kota. Nggih. Kombin. Oh, daerah wali sipun. Cecep. Ya. Ayo gek sih. Ya nak pengen dilabur sih ya gak apa-apa ben. Para wali pun yo tau sih. Kayak Imam Rai. Ben ku dilabur udah kabeh kok. Ya apa? Kan dibruk ning ngene teles kabeh rasane. Oh nggih. Nek gak dikelok kan Bang. Ya tadi enak sing jahit dewi guys, enak bagian ini dewi-dewi sing tukang jahit ini bujunya Mbak Pipi. Oh sing bagian jahit bujunya Mbak Pipi guys, kayak kami biru. Oh. Eh silok, siloknya aslinya mau ngawi iki? Iya. Ngawi, papungan kok, jenengan papungan apa nanti mas? Gelagah. Oh enggak? Gelagah guys. Gelagah silok. Bagian jahit lain jenengan kan asli mriki. Jakarta Betawi. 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 Saya melayu rene. Guys, ki arep di pinggir ro, guys. Dipikul. Dipikul. Cek kotos, kotos ya, ya. Yo berani. Ah, iki guys, dadi dikuarep. Iki sawah siji, loro, kono bareng. Kono sak mengisor balik. Sampai kono guys. Sawai, sawai siapa ki? Sawai Pak Po zaman gune Mbak E Pak Kancil. Pak Po zaman ini bojone Yung Suci. Mbak E ini tunggale Pak Kancil. Mbak E kakak ipar. Kok goblok iki. Sing di sing lanang kan. Iya. Kidurane sing wedok. Dan ini adalah mandornya. Orang dudung ini topeng mas tapi kita radio mu redeng arek guys produk gotong royong bersama-sama wes arep bar guys sak kotak lho. Wes arep rampung sing sak kotak kene engko terus bawa belas sak kotak mengguri. Sak petak kene dusunge bro bro. Sewadu ning sawah. Suasanane sempring sempring. Oh dipeikuli. Ini namanya dipeikuli habis itu terus digejelokan di bawah. Dipeikul terus digejelokan diangkat terus ditaruh ning omah. Tuh mantul. Kae Leo lagi teko. Kae kaos ijo kae bagian usung-usung. Sak ndablek-ndableke kae kadang jek glemer gae sing nemeni sing sitoke. Bagian usung-usung Leo.
Nah, Pak Kancil melaku munggah kayak Pak Kancil lu, tunuk. Lu sarbar, guys. Arep mari. Kayak diusung karo Pak Kancil. Yo. Diusungi. Iya, mungkin sholatnya juga pada dilakukan. Gue umur berapa ya? Gue berapa cok? Seumuran kalau gitu. 20 tahun. Tapi umur kong selawe, mbak cuek. Boros ya? Boros lah ya. Mainnya sangat boros. Wek, nyetek apa? Baru usung-usung guys. Baru usung-usung guys. Baru usung-usung madang. Madang ge. Bagian usung-usung karo Rio iki. Makan jer ge usung-usung pari. Baru usung-usung ngentani kae diusungi karo iki jeneng Rio. Rio iki anake Pak Carik. Pak Carik iki anake Yumci ini tunggal ya Pak Kancil. Iki kutunya Yumci. Cuman loh, gue awal rutak ya kok. Angan gue. Iso semari mangane rakok kue. Seru badok nih kok. Iki penjogo. Penjogo. Pawang. Pawang perbadokan. Jadi sing bagian usung-usung pari ini sing wis dipanen mau digondek ngene. Dadi yo omah digondek omah karo kae usungi karo yo. Pancen busuk teng riot iki muntah wong nek rene le tok. Muntah-muntah sur eman-eman ngomong. Soteng riot yo. Mendelik ngangguk lho, aja langsung digoblok nggih lho. Ini ngangguk anu, ngangguk semene gelas. Nah, ngombe goblok ya ramai. Mau saru. Saru ilang wan kondi wong ngombe goblok kayak sak. Nenek langsung nang kene arek. Ayo ngombor, calenge ngombor, Bro. Calenge ngombor. Untune sak petal-petal kok kebu tak katokan. Ayo. Untur ngene. Ting, doyan jeneng ngene to. Katon prongos arek. Wong wing kok sing entek wedding e iki lho. Percaya Pak E. Kesi lanjut nih kota sing kene mau sampai pojok kono kae. Guys iki kae Pak Kancil nyunggi hasil panene dalane koyo ngene iki. Mari kok sawah mau lho. Kae sing ngusungi Leo karo Rio. Leo karo Rio. Lho mobil perange iki lho. Motor perange iki lho. Motor perange. Mas Pak. Oh iya. Yo. Saat tempore iki, guys. Loh. Blekok-blekok, Bro. Ternyata dalannya anjing banget. Ya yo. Gua tuku jajan iki. Nyah, gonen. Nyah. Yo, Rio ki ijek dulurku, guys. Pak Rio. Mbah Rio ki tunggale mbahku. Apa? Ora glontor iko. Mbah Rio ki tunggale pakku kok tunggale mbahku. Niki harus disurung guys. Dadi yang suci wi. Mbah Rio ki tu mbake pakku. Ini ekstrim jalannya kayak paek. Ekstrim kok apa? Motor tempur iki. Ya motor tempur nek Leo jek glemer gawe rodokan. Nek sing coke iki lho. Kuplone ra ukur. Tali, guys. Engko ngantek ngerak-ngerak dalanku lar dandani ya.
Dalan di. Wilayahmu kidul lo. Cocote. Wilayahku kan. Kira arak-arak. Ora iso ta ora. Turung. Guys, sawah panen, mulai.